Salim sih. Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cret, emang ada bar ngumbah kendaraan, wes resik, apa yang go ning Ngawi ning terminal 5 arep jemput demit suntel bolong. Kakak guys, ora apa yang jemput ngerti lah sampean, apa yang jemput Ica. Wah, lala ngomong Ica kata wabet ya. Diri Ica. Apa yang jemput Ica, guys. Sampean mesti ya wis ngerti, wis kenal, wis mungkin gumoh. Maksudnya ini berita-berita sing dhisik-dhisik ngono lho, maksudnya sing tak maksud. Coba per Jumbo Ica dhisik terkenal kan Mangka, Ica Serobadok, Ica Princess, Ica apa dhisik ke biasane kuwi? Ngono apa lah guys lali sama juluk-julukane dhisik maksude dadi ki ya tataan. Nah dadi ki guys kingko ki aku Mbah Pomo Mas Ajis njupuk ning terminal lama iki mang alhamdulillah berkat doa sampean kabeh juga jam 3 tet mang wis teko bandara Surabaya ya awake dhewe ya terus VC diarahno terus numpak Grab bar 109.000 bocahe bar dhewe kuwi teko Surabaya terus teko terminal tak teman-teman terus teko Bungurase ya diarahno awake dhewe numpak bis golek bis ngono terus saiki meng jam 4-an punjul seprapat apa iya ketoke kuwi wis ngebis numpak bis wis mlaku arah ning kok mendute ning terminal Ngawi guys, tapi sebenarnya guys cerita asli niki mulai maksudnya cah kuwi mulai cepeti inisiatif awake dhewe ya. Inisiatif awake dhewe sing cara mono ki gak mentolo lebih tepate iki nyawang kan cah kuwi pertama roh kuwi gak sengaja cah kuwi intine live ning gone TikTok karo Pia karo Putri ngono. Dadi iki momong iki cah kuwi guyon biasa lah kok moro-moro ki kok terus nangis terus ditekoki Putri lho iki nyapa cah nyapa terus akhirnya ki cerita mungkin dhek iki nelongso ngono lho seromono montang mungkin versine moro-moro ki dhek nangis dhewe. Dadi aku dhek lah yo gak roh pas aku ndelok live aku gak mlebu ning live ndeloke konjo lewat ning beranda ngono kuwi lho maksude. Terus singkat cerita aku bocah cerita nek wis gak karo bojone ket bulan 1 dan statusnya bocah iki untung guys, untung Ceromono ki jek siri. Terus untung kok ya urung duwe titipan ngono lho Ceromono, untung ora duwe titipan. Tapi yo sing dijaluk engko nek wis teko kene yo aku ngomongi ning nggone wong tuane nggone pakane lah tak kanca mono yo konfirmasi karo keluargane kono memengi apik metu apik yo mlebu apik metu apik ngono lho maksudku ngono. Ben apik terus ngono lho guys maksude dan statusnya kan bocah saiki intine wis gak dadi karo bojone dan waktu itu bocah iki jogo stand es teh karo dodol apa tahu goreng. Dadi sebenarnya cah kuwi arep mulih dhewe kuwi tanggal 6. Karena tanggal 6 sasi ngarep kuwi bocah kan bayaran. Dadi Ceromono iki nggo mulih dhewe iki enek. Tapi jenenge kowe ngerti dhewe cangkem kowe bosok wonge kasar kok ngene iki lah. Wonge wok-wokan ngene iki tapi nyawang bocah iki maksudnya kondisi pas lab kuwi nangis terus posisi ning luar Jawa gak duwe sapa-sapa ki kok piye ngono Ceromono ki gak tegel ngono lho. Terus akhirnya aku ki ya wis tak critakne sing ndek engke lewat Pia aku ngecat Pia jajal tekoki nek seumpama apa wis jenenge enek tiket apa jenenge konekoki bocahe iso mulih ora terus akhirnya tekoki Pia cah nek kowe tak kei dhuwit apa tak transfer dhuwit kowe langsung mulih engko ora langsung mulih atawe ngono. Malah engko nganu tuwa mbok aku ngono. Padung kowe tak kei dhuwit kowe ora mulih terus wae jawabane ya mulih to Mbak ngono lha sing tak boti ya sapa ning kene. Nek sapa-sapa.
Terus akhirnya sing tak konek-konek intine piase. Cerono sik urung Aku ceromono gong urung aku ya gong blak-blakan ngono lho maksud e iki. Ceromono gur niate iki lewatku jek kopiang ngono lho maksud e. Niat nulung tapi tak lewatno piase karo putri. Terus akhirnya sesoke ngono jek lewat pia terus akhirnya suwe-suwe tak jaluki apa bocah aku ngomong pia takon bocah ngubungi aku dhewe. Akhirnya wani ngubungi aku telepon terus akhirnya ya wis kuwi mau bocahe oke kowe iso mulai tanggal piro tanggal 20 iki izin karo bos delalah untung brai slamet iki cah kuwi entuk bos ki apik guys hitungane wong kuwi meng bose ya gelem ngeterno teko bandara terus mabune pajak ini barang diterno dipasrahne koncone bose kaya aku dhisik pengalaman pertama gak Jawa lah awake dhewe diurusi buarin pas ning Solo sampai ning Jakarta pertama kali dhisik lah diurusi wonge buarin dhisik to guys aku memang yo gak Jawa ngono kuwi delalah cah kuwi kok yo enek bose kuwi kok yo apik yo jek gelem kei bayaran kok guys Mas yo kerjane gak full dhek jek dikei bayaran sesuai nggo sangu Cromo untung ki juragane iki kok yo apik ngono lho Cromo untung kok Cromo dan aku ya rada gumun iki kok cah kuwi iki kok Cromo kok iso kuat iso bertahan Cromo dhek iki manggon ning adoh kono kok iso survive Jawa golek gayan go bertahan urip ngono lho guys pengen mulai dadi kuwi gak sengaja aku ki ndelok TikTok motor dhek iki live lewat ning beranda kuwi lho guys ceritane iki dadi gak kok apa wi wong iki ngubungi awake dhewe njaluk dhuwit nggo tuku tiket gak ora kuwi Cromono inisiatif awake dhewe mergo gak mentolo kuwi mau nyawang bocahe montang-manting ning kono apik mulih ra iso urung iso apa nih tertahan kahanan perkara ekonomi terhalangi kuwi mau dapat jenenge duit sanggune rene tuku tiket gowi arepe apa jenenge kuwi piye ngebis apa jenenge travel memangnya asline gak numpak pesawat memangnya mbok numpak apa kapal apa piye ngono niat awale iki ngono terus akhirnya kan tak tekok-tekoki lho jebule pesawat enek kenek ngono kuwi lah dhek nek saka pesawat kuwi gak adoh kok bandarane kuwi gak terlalu adoh lho jarake guys mbok sejam mbok setengah jam ngono lho jarake kuwi guys videone mah entek penyimpanane lagi persiapan yo guys yo ki mung ceritane teko ndi mau bapaknya teko kahanan mulai kan ya kuwi lah intine guys intine ya kuwi sing diceritani iki intine akhirnya memang tangkronong dino iki jadi kanggo sampean kabeh sing kangen karo si Ica oh iya enak mesti dan kita doakan semoga beliaunya bisa belajar bisa pokoknya iso lebih dewasa timbang tak dulu bisa memanfaatkan apa jenenge sing bawa disayang karo wong-wong kuwi dadi sing wis maksudnya belajar sing wis ngono lho maksudnya menghargai maksudnya Mas Haji sih muga-muga bocah iki iso belajar karo kejadian nasib PDS sing wis koyo ngene iki dadi cara meno iso luwe apa jenenge ngerteni dan wonge iso belajar iso luwe apikne lah ke depane jadi bisa intine yo menghargai lah walaupun cara meno apa jenenge oga hasil dhewe tapi iso menghargai contoh mau dikai wong neh ngono dihargai iso njogo lek ngono iki mesti yo akeh kangen mesti iya mesti ya enak tetep enak mesti jenenge sosial media kan wong enak sing ngene enak sing ngono kuwi kan lumrah dan bener family online yo ngono sarane yo banyak yang bagus dan bocah gak manggon di sini teman-teman manggone kuwi tetep ning omahe dhewe ning Tlaga Tuwung tetep manggon iki ning kono dadi apa jenenge awake dhewe iki jemput karena posisi kan kok bengi ya mbah-mbah kok karo diomongi awake dhewe guys iki ada sampai terminal Lamangawi iki ngenteni ning Indomaret cedake terminal Lamangawi
Lah kalau paling bisa kalau ketoke kayak ketoke yo lah ya to kalau eka ya mesti kayak GSBC kok yo pas ngono kemungkinan iki GSBC kemungkinan kok lah nah iya mesti bocah telepon Mbah Womo Ucapan paling cakes mesti nek saya numpak kuwi mestine bocahe telepon. Bumi pengen telepon sing ngomongin di go. Tapi nek mudun kan mesti saya telepon. Oke guys, kita tunggu kita delok ya. Kita delok. Kita tunggu. Hah? Ya. Jebule duduk, guys. Memang ternyata salah nganu ki ada ning pom. Niki pom terminal lama. Saiki regane kalau guys saiki rego Pertalite 10.000 pertama biasa cek 12.300 terus Pertamina Dek 23.900. Deklat tidak tersedia. Di sini tapi emang wes ngabari wes teko Ngawi guys paling wes mlebu Ngawi sih ya berarti otomatis kan sedelok maneh teko ngono lho otomatis yo ditunggu guys teko guys kita mau nyebrang nyebrang tunggu selama perang jam ya sajaman jaman lah nanti terang kene kan jam hitungan jam 6 weh tampil dinas pokoknya tampil mono ayo udah nanti lanjut lagi guys wush sing wis tinggal pembelajaran intine sing wis tinggal pembelajaran mengarepe terus nasibmu ya tergantung uripmu wis ora apa-apa terus nasibe ngono piye meneh baik sing terganggu kok apa jenenge pembelajaran iki sudah siap dewasa pokoknya luwih apik meneh ke depane sak timbang sak dulu guys iki wis kita capek iki karena belas lho langsung kita gas pulang maghrib oke guys di perjalanan kemana? ya dene nih ngiri ya sampai ngiri ya wis mangan purung cah Kayaknya mangan kan. Oh iya, Bang, iya. Landing. Wish. Base. Landing guys. Ini boleh mangan sih. Ini biasa nih. Kalau Mbak Septi biasa nih. Iya, karena masih kok kalau. Ternyata. Kalau kak pizza kayak sego mampu itu ya. Yo, masa sih podo. Ini boleh makan sih guys. Ditunggu. Perang tahun saat telung tahun. Perang tahun 4 bulan. Telung tahun 4 bulan. Bapak mau gak ngerti emang cerita kan syuting tapi. Enggak terus bapak mau Ora, paling yo ning dalan. terus paham iki kerja. Kan tau tekok Mbah Kliwono ya karo Mbah Kliwono disauri kerja. 3 tahun 4 bulan ya. 3 tahun 4 bulan. Iya. Pinuk jane kono. Nek kehidupannya karo kono piye cak? Cara ngono perbedaan kene karo Jawa karo Kalimantan. Garis nglakoni ya. Nek menurutmu versimu piye? Ya, susah seneng kan padha jenenge urip. Oh iya. Padha ae cara kene kono ya. Tapi nek masalah makan
makanan enak di. Enak makanan. Kabeh gak tak pilih-pilih. Kayak ngono dik yo. Dorong seperti ya no. Ya kene iki ya. Iya. Guys di depan kita cari makan. Sing dito kayak maksud iki bener iki ya. Kata iya kata ya. Iki lho kata ya. Nah, guys. Bebek kaliren disumbeli bebek sel. Kaliren guys, kaliren. Sampai rumah, alhamdulillah akhirnya sampai rumah guys. Terus. Hop. Silakan. Si Bapak Bos. Wis ngono guys, apa jenenge? Wis ngantuk. Selamat datang, Cah. Selamat datang. Kita pertama kali. Isu sik lho. Ya wong nggo ngono iki apa jenenge? Ben salah ono sik. Buka kaki. Coba aja sikilku panggil mangka. Wih. Sikilku panggil mangka cuma ngiti mas. Kilo saling kilo, katok kilo, nanti kilo. Terus omong putih sopo. Kok bentuke ketone makak. Kok nang tahu tuh sama tulang. Satu tak ngejopo. Oh ini jopo mbak. Alhamdulillah. Sesok ngeterne dia telaga tuwong. Iki aku bawa iki kontak lali aku. Ndak apane lho. Wih. Rekan-rekan lho Kak Mas. Bisa. Tak. Coba nyantai sih. Tak tutup sih gerbangnya. Dilanjut sesuk Oke. isu. Dadah sih. Oke guys, ki videonya tak tutup dhisik ya. Ki wis esuk lagi engko apa jenenge ngeterno apa jenenge Ica ning Telaga Tuwung. Nanti ke Telaga Tuwung mestine ya nanti apa jenenge jujuke di tempate langsung di tempate Mbah langsung ning omahe nganu Pak K karena ya nanti intinya jujuknya di sana Mas Rahno apa jenenge Ica di sana yo awake dhewe wis ngobrol panjang kali lebar cuman uga ngobrol aku ceromono ngandani ABCD gak anak aku saiki pribadi maksudnya ngandani yo selumprahnya sekedare karena posisi kan bocah gak cah cilik meneh to guys posisi bocah umurnya sudah 19 tahun jadi aku yo ibarat kata oga comono mengharuskan kowe kudu ning kene gak aku gak bukan seperti itu kita hanya menjembatani saja nek ndek bengi ngobrol-ngobrol ning lewat mobil ngobrol biasa karo Acis ngono kuwi ditekoki lha iki kok arep ning dijabar ngene jawabannya ya aku harus golek kerjaan seperti itu ya aku harus golek kerjaan masa aku apa nganggur lah terus entuk duit sangka ngendi ngono wae muni ngono terus akhirnya wong jerene golek-golek apa jenenge kerjaan apa info-info ning Ngawi ning apa kan dhisik ya dhek tau njaga wong tuwek ning Ngawi bareng to guys dhisik wong mergawe ning ngene ART ngono ki lho dhisik iya tau dhek wisan dhisik ning Ngawi kono kuwi nah terus akhirnya aku yo ngomong karo nek apa gayan nek kowe apa jenenge tak kae gayan yo gelem ngono yo gelem sing penting apa sing penting entuk dhuwit sing penting mergawe sing penting kerja ora nganggur terus akhirnya aku yo ngomong kayak biar nek intine apa jenenge kowe iki apa mergawe ning ndi wae terserah cah aku gak ngakon kowe harus mergawe melok aku yo ora
kowe arep mergawe ning njaba ya terserah, ning njaba ya monggo. Kowe arep kerja seumpama ning nggon kowe nek gawean, kowe seumpama milih mergawe ning nggonku ya terserahmu. Intine apa jenenge kowe wis gedhe silahkan milih dhewe. Dadi aku maksudku ngene lho, Bolo. Maksudku ben sesuai dengan pilihane apa jenenge pribadi sendiri. Dadi gak sing kongkonan, karena nek sing kongkonan iku endinge gak apik. Sono kan gak sesuai kemauan toh, maksudnya harus kan dikongkon koyo oh kowe kerjane ngene ngono kuwi kan kok karena wis pernah kan kejadian ngono kuwi. Dadi apa wis jenenge oga ngongkon awake dhewe harus kerja mel awake dhewe kayak pekerjaane gak. Hanya aku mereferensikan maksudnya nek apa jenenge nggone dhewe nek gayan monggo aku mending ngono, tapi aku yo terserah bocah intine arep mergawe ning njaba terserah, ning kene terserah. Terus jawabane bocah yo ngono kuwi mau. Yo gak apa-apa nek ngene sampean enek gayan enek mergawe aku yo gelem ngono. Sing penting aku enek pekerjaan, aku entuk apa jenenge entuk pendapatan seperti itu. Cuma realistis ngono lho pikirane. Cuman dhek jarine cara menang ning kene nek gaya yo milih ning kene, cuman kok kon dhek milih ning njaba yo silahkan. Intine aku kan ngono, dadi gak emang haruskan ning kene ngono. Ya wis ngobrol tapi gak sing ngobrol terlalu dalam, ya jugur guyon-guyonan ndek bengi tok ning ngene kendaraan. Lah engko luwih piyene obrolane kengko ya engko tak kasih tahu ning gone panjenengan ya guys. Intinya alhamdulillah berkat doa sampean wis teko omah selamat. Dan iki engko pagi iki aku ngeterna ning Telaga Tuwung ki mbae bar sarapan ning Telaga Tuwung guys. Ngono ae ya ki bocah lagi apa jenenge isa-isa mangyobar nyapu. Kayak saiki bocah lagi resik-resik ning pawon isa-isa. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Ngono ditunggu video selanjutnya ya.